Sampean sing pantes. Ayo coba kaya apa men iso salim karo Pak Bupati. Sapa ngerti sok entuk jodoh bupati ngendi ngono lho ayo. Ayo nggih. Bupati Toprak ya nggih nggih. Iki sungkem karo Bapak Hariwur iki. Bapake kanca-kanca Madangkara ya iki lho, Nduk. Nggih, Pak. Sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak Niken. Nggih. Sugeng rawuh teng Madiun, mugi-mugi panjenengan remen nghibur masyarakat Madiun. Ngaten nggih, Mbak Niken. Nggih. Nggih. Apa omong apa lho kan matur rembung petuk karo Pak Bupati ngono lho apa? Lah kula ajrih, Pak. Lah kok ajrih ngopo? Nggih, mboten napa-napa. Pak, sangu, Pak. Kok langsungan ngono? Ya ngangge rambatan apa sih? Pripun, Pak? Sehat nggih, Pak? Ngoten kok piye? Nggih. Nggih, pangestune nggih, Pak. Kula nyuwun pangestune berkah panjenengan. Mugi-mugi kula saged sukses kados panjenengan. Amin, barokah barokah. Amin. Nggih, mugi-mugi jenengan panjang umure nggih, Pak. Amin. Mengke nek enten. Oh, gampang niku, Pak. Nggih. Mengke nek enten acara napa-napa teng Madiun kula siap. Oh, nggih. Kalau sampun dipun ngendikane tanggal 3 31? Nggih. Oh, nggih, nggih. Nggih, 31 wonten PSHT pusat. Nggih, mungkin kedah rawuh jenengan. Nggih, nggih, Pak. Insyaallah. Nggih, kedah rawuh kula ngertos amargi napa kok sebabe kedah rawuh kula ngertos niku. Nggih, nggih. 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 Niku. Niki apalane soalnya caping gunung ngoten niki. Lah mboten napa-napa niku mergo ngemot-emot masa perjuangan. Jenenge wong Jawa yen nganti lali sumber ketiwasan. Nggih. Ning kula suwun niki genduk niki kan kajeng bawa riyin, Pak. Nggih, mangke pas nembangi sareng kali panjenengan. Ngoten pripun, Pak? Bupati? Bawa caping gunung dibawani. Kula mawon sing bawa nggih. Nggih. Nggih, nggih. Jenengan sing nyiapne mawon nggih. Sik, nyiapne apa Nyiapne omong-omong? mental kan badhe nyanyi nggih, Oh, Pak. iya, nggih. Nyiapne mentale kan bar niki nyanyi gentosan to, Pak. Oh iya. Nggih. Luwaris kok. Yo ngisin-ngisini. Ngisin-ngisini. Mbak saweran ngisin-ngisin. Heeh. Ngisin-ngisini meneh lek ora disawer lho. Ngono kuwi nggih. Nggih. Coba jengglengke men gayeng. Sing jenggleng bapake? Hah? Pak Bupati. Pak Bupati menikmati. Oh. Sing jenggleng kula. Ayo nggih. Saben bengi nyawang konang. Jreng ngoten mencolot to niku. Nggih, niki Oh nggih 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 Pak. Ndi Pak jare mencolot. Oh iya wis balanono, daru tande, yo, daru tande, yo. Balanono, daru tande, yo, daru tande, yo. Aku ketekuk malah. Jenengan betau lho Pak. Nggowo. Ayo. Kula kisi. Ayo. Kepuk bae. Ayo. Kembang Wah, suarane. wae weton gunung Ah, iya apik. Jenengan mriki wau kalih sinten, Pak? Kalian Pak Camat. Kalih ibu mboten? Oh, mboten nggih, alhamdulillah. Nggih. Terus arep ngopo ngono kuwi? Nggih, mboten napa-napa kan kesehatan, Pak. Malam-malam kan ibu-ibu kan tidak boleh keluar rumah aslinya. Si omong sapa? Lah ibu-ibu menteleng nang ngono kuwi lho doan. Ya kan hiburan, Pak. Nggih, hiburan. Ya nggih. Suarane banter. Betul dompet to, Pak? Nggih. Arahmu lho, ora. Mboten, kan maksudnya lek digawa bapake dhewe kan aman to, Pak. Amane piye? Nggih aman to, dicekel dhewe, mengke lek digawane karo sapa-sapa kan mengke samare ilang, ceblok ngoten lho, Pak, maksud kuwi. Oh iya, nggih. Mboten ceblok nggih, Pak. Nggih. Niken lek kuwatir lho ora umum. Ngeten iki nggih perhatian lho, Pak. Peduli kula teng jenengan lho, Pak. Nggih. Nggih. Iya, niken bingung Pak Hari gur guyu kok. Ayo kowe. Ayo. Pacitan Oh. Eh, Pak, nggih. Semangat nggih, Pak. Tetep semangat. Nggih. Ngeten niki ampun didiamkan, Pak. Beliau sudah naik panggung itu jangan didiamkan. Oh ngono ya. Harus dikasih pertanyaan apapun. Nggih. Pertanyaan ya pertanyaan, lek arahmu ning dompet aku malah teratapan terus lho kan. Mboten, Pak, pun to, mboten, ampun kuwatir, mboten mboten. Aku iki ngerti karaktere Pak Bupati iki beda karo bupati liya-liyane. Nggih, Pak, Nggih. Kula niku nggih sadar lek Bapak Bupati Madiun niki mesti loman. Apa meneh lek ngerti, wah wis kok kados mboten atine niku mboten tega ngoten lho. Mas. Mo'oh, masih ngono Nggih, kuwi. Mangkane kula mboten nyuwun Bapak mboten. Nggih. Lah nyuwun- Kesadaran nggih, Pak, nggih. Eh. Kowe iki ra ngerti, Bapak Bupati iki ngagem tata krama. Mengko yen panjenengane mandhap titen ajudan langsung set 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 ngono kuwi, ngono kuwi. Lho, aku kan gak mengharapkan kuwi to, Pak. Lah arahmu mau Sing penting kan bapak seneng, engko lek enek acarane ning Madiun mesti bintang tamune Niken. Ngono lho, Pak. Nggih to, Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pun to, Pak, mboten usah mikir bayaran Niken larang, mboten mboten, Pak. Kena Mboten. dicicil, Pak. Saged dipun bayar beras niki nggih, Pak. Nggih, dibayar 3 kali nggih, Pak. Pagi, siang, malam. Nggih. Nggih. Ning gandeng sok tanggal 31 Nggih. iki lak PSHT, ya to, dudu piyayi liya to. Nggih. Iki tak umumke. Madangkara dan Niken Salindri cuma menerima 50%. 50% DP, 50% pelunasan, ngono lho maksudnya. Oh iya, Pak. Nggih, Pak. Kayak bahan kok malah ora. Lah aku ya wedi to, Pak, 50% ku lek 50% tenanan piye, Pak, DP karo bayaran. Nah, iya. Aman, Pak, berarti. Nggih. Wis bar iki ra entuk ngomongne dhuwit, cep. Ayo. Mboten. 100 ngoten nggih, Lah. Pak. Bagus. Panah. Malah mak cethake ora. Lah Niken sing marahi. Ayo. Ya Mbak Lia. Mangan sukun Mangan sukun karo teri. Karo teri. Sedaya warga Madiun mugi tambah rejeki. Allahumma amin. Nggih, yang kedua, monggo Mbak Tri Hastuti. Ya. Sedap. Lodeng, Pak Yoyo. Ayo, wis ini lemot deh ora. Aku apes. Aku apes. Napa niki? Kecemplung sumur. Ayo. Karing. Ampun to. Aja. Mugi sedaya warga Wates. Pak. Amin. Ayo. Gregeten aku susu. Bu Kesi. Ya. Mangan serabi. Terus mangan serabi. Rabi. Neng tengah sawah. Kok kreminan, Bu? Eh? Kekrikiti serabine. Oh. Ing tengah sawah akeh semute. Iya to, Nduk, sik to, Kok lek Nduk. kenen ula piye? Lah iya. Kulone kok nyangkut awakmu, Nduk. Milih sing ayu. Ora. Mangan serabi Ah. neng tengah sawah. Pak Cahyo rabi tambah barokah. Amin. Aja to. Rabi karo aja to. jenengan maksudnya karo Bu Kesi ngono lho. Loh, lha nyapa Pak rabi karo Bu Kesi? Wes kowe ngurusi dompet aja melu-melu keluargaku. Ana wedhus Iya. mangani Garut. Bojoku parut. Allahumma Wah, amin. tak tapok kowe ngamini ora lara lho, disamplok parut. Dia parute anyar ora tau kangge. Makane lek ngomong ki hati-hati, Pak. Ya, Nduk, bapakmu kuwi lho, Nduk. Ambak Lek omong karo mbokmu. lara lho Pak atine, Pak. Ya Nah, maaf, maaf. senenono, Nduk. Kaya ngono kuwi. Pegel aku loro-loro ken aku ken. Kowe lek nyeneni wong lanang padha karo nyeneni Pak Bupati. Lha nyapa? Lah aku wong lanang panjenengane piyai kakung, ngono ora oleh ngono kuwi. Hidup lanang apa hidup wedok? Heh. Ah iya, wis ngerti aku kuwi. Ayo. Yo. Dian, Dian, ayo. Nggih. Anyanyanyo. Godhong tales. Dong tales. Tales ya, Bapak? Tales. ya? Singkong. Tales anak dhewe no. Tales ya, Bapak? Nyuwun prisa Pak Bupati, piyai. Tales ini apa, Pak? Nggih, tales lompong gote. Gote. Nggih. Oh, gote. Godhong tales. Dong tales. Nggo buntel arem-arem. Arem-arem ya, Mbak. Arem-arem iki panganane lho. Takok eh. Oh, jenenge cilik-cilik raro. Nggih. Mugi-mugi warga Wates sehat bagas waras ayem tentrem. Allahumma amin. Lah iki kali. Ya, Bir, ya, Bir. Nah. Rumah Nyapa wi? Nyapa? Ya. Wes iki. Lumah parian ki parian yo. Ya ora tegese sik, mlumahe nyapa kerokan, Lumah. masuk angin. Kerokan ya murep no malahan gegere sing dikeroki kok. Ngawut iki ya niki ra tau kerokan kae. Iki rungono sik, Ah. aku mlumah. Ra tau kerokan kae. Iki rungono sik, Ah. aku mlumah. Ya. Ya. Mergo semlenget. Pi jam piro? Jam piro sik? Mergo semlenget. Pi jam piro? Jam piro sik? Lenggenane lho. Terus Pak Lurah nget. Bener lho, neng Tuku pasar. sayur. Neng pasar ana to. Neng pasar. Pak Hariwur nyuwun dolar pas ngono kuwi. Napa gadah dolar, Pak? Eleh. Ana Pak Ari cobi sak anu Pak, Nggih, sak nggih. garis Pak. Monggo. Panas udan. Kedik-kedik. Nggih. Panas udan. Panas udan. Sampun, sampun. Aling-aling. Sampun, Pak. Pun. Lagi iki nek sinden nyetop Pak Bupati lho. Pak Bupati apa lho? Kon kedik. Sak garis ngono lho, ayo, sak titik ngono lho. Boleh, Pak? Panas udan. Ayo. Panas udan aling-aling caping gunung. Oh. Eh, Jenengan niku budaya, Pak. Nggih, lagi ngerti nih kan Pak ya ora. Sopan budaya gagah ganteng. Ayo. Bagus apa to Pak? Mboten Pak napa to pun. Sampun lho mboten. Wah. Lah Pak Hariwur lucune ngungkuli jok kluthuk malah. Iki kira ngrogo dhuwit bae sapu tangan. Bae kemringet. Ah iya. Mama. Ayo. Nadyan wadon sarta Ora suling. Ngulon apa Inumane banyu bening. Heh? Iya, engko dirembug nang pondokane ora. Nggih. Monggo caping gunungipun Pak Ari jenengan kang wiwiti, Pak. Nggih. Ajeng didampingi kalih genduk niken. Dek jaman berjuang njur kelingan anak lanang yen tak openi sing saiki ana ngendi jarene wis yen nate janji saiki opo lali. Neng gunung tak cadongi sego jagung yen mendung tak silihi caping gunung. Niki estu niki kan emut daleme Kediri nek ngeten niki. Lah kok saged? Nah, nggih masa perjuangan ini kan mulai SD ngantos sakniki luar biasa. Pun terkenal teng pundi-pundi nggih Mbak Niken niki. Pangestune, Pak. Nggih, mugi-mugi barokah sedayanipun. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Soker bisa nyawang gunung desa dadi rejo. Irama seger. Kene ora ilang gone padha lara apa. Bergembira warga masyarakat Lakus menari bersama Bapak Bupati kita Bapak Arifur Madiun Misuwur. Sesarengan yuk, ben semangat. Iya, Cici. Go payung. Sabar, Bu. Manut kali Pak Bupati, aja apalan. Pak Bupati yo ngersakne ambekan dhisik kok yo. Mboten niki anu Pak Alek nggih luar biasa niki kan pun kelas 3 lah bangun desa Kebon Agung niku jan luar biasa. Nggih, Ngantos kagungan lapangan niki nggih luar biasa. Nggih. Ini bentuk kepedulian Pak Kepala Desa dengan masyarakatnya. Rumiyin nek badhe dateng nggodang mriku niku mlebet lepen, sakniki sampun wonten jembatan. Luar biasa. Tepuk tangan Pak Lurah. Ela, Pak Alek nggih. Niku amargi sinergi kerjasama masyarakat kalian Pak Lurah dipun ayomi kalian Pak Bupati ngoten niku. Nggih, niki luar biasa. Nggih. Sing penting masyarakat Kebon Agung tetap guyub rukun ngaten nggih. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Soker bisa nyawang gunung desa dadi raja kene ora ilang gone padha lara lopo. Pisan malih tepuk tangan kagem Bapak Bupati. Matur suwun Mas Sayo. Nggih ngapunten sanget nggih Pak menawi Mboten. anggene guyon anak kula niki kliwat. Mboten napa-napa niki. Ngapunten mboten Pak, pun to, sampun mboten. Pun kula tampani mike mawon pun to Pak, mboten Pak. Sampun to Pak. Alah. Mbak nuwun Pak Bupati ya. Dan Pak. Nggih. War sungkem bengak-bengok ora. Atus-atus Pak nggih. Nggih. Nggih, sampun. Nggih, sampun Pak. Nggih. Nggih. Pak. Pak. Sampun nggih. Mboten kangen kalih kula, Pak. Lah bar bareng sakmono suwene iso kangen lho. Piye Pak Bupati sangat merakyat toh? Sangat merakyat sekali ya, Be. Nggih. Terus saben-sabenan Salut, ya. Acara wayangan di